Wah, assalamualaikum Pak. Nggih, nembe napa niki Pak? Nyemprot. Nyorok. Oh, nggih. Niki varietase napa niki? Varietasipun. Pantun ya. Nggih. Bola dunia. Oh, ngaten nggih. Nyuwun sewu Pak, niki ada napa niki? Iki ada jadam sulfur niki. Wonten brosure, nggih. Mungkin jenengan semprot niku dosise 50 mili per tangki. Nggih. Oh, mboten niku setunggal gelas niku saged dingge napa niku 5 kali semprot, 5 kali tangki. Nggih. Berarti nggih sak menten mawon. Sekedik mawon. Sak menten nggih. Niku 50 mili per tangki nggih. Niku wonten caranipun brosure jenengan bikak nggih, Pak. Nyuwun sewu niki brosure. Niki wonten carane napa niki pembuatane, bahan-bahane napa lah niki alate, alat dan bahan napa. Nggih dipun waos nggih. Terus niki wonten nomor telepon kula. Niki wonten nomor telepon kula niki, Pak. Nggih. Mengke lek mbok pilih wonten napa niku badhe ndamel, mengke saged menghubungi nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi pantone sae, Pak, nggih. Amin nggih, matur sembah nuwun Pak Supardi. Assalamualaikum. Nggih, Pak.